Poro sedherek ingkang kinasih wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus. Kita pepanggihan kalian renungan padinan Klasis Wonogiri Rebo Kliwon Suryo Kaping 16 September tahun 2020 kalian kula Pendeta Suno Prastio GKJ Wuryantoro. Kanthi irah-irahan pangandelmu kang mitulungi kowe. Kita tampeni sabdanipun Gusti wonten ing Injil Lukas bab 17 ayat 11 dumugi 19. Gusti nyarasake wong buduken 10. Kacarita nalika Gusti Yesus tindak menyang ing Yerusalem miyos ing sauruting tapel watese tanah Samaria lan Galilea. Bareng lumebet ing sawijining desa, ana wong loro buduken 10 sowan marang ing ngarsane. Nanging mung ngadeg kepara adoh. Sarta padha nguwuh seru unjuke. Duh Gusti Yesus, Sang Guru, kawula mugi sami paduka welasi. Panjenengane nuli mirsani wong-wong mau lan ngendika. Kowe padha lunga awakmu tuduhno marang imam. Kocapo sajrone padha lumaku iku padha birat najise. Ana siji kang bareng weruh yen wis waras banjur cengkelak bali kanthi ngluhurake Gusti Allah kalawan swara-swara. Nuli nyungkemi padane Gusti Yesus. Ngunjukake panuwun. Mongko iku wong Samaria. Gusti Yesus banjur ngendika, "Apa ora wong 10 kang birat najise? Lah, kang 9 endi? Apa panunggalane iku ora ana kang bali ngluhurake Gusti Allah kejaba mung wong manca iki?" Banjur ngendika marang wong mau, "Ngadeka lunga pangandelmu kang wis mitulungi kowe." Amin. Rahayu saben tiyang ingkang mirengaken sabdanipun Gusti Allah lan dipun katosaken wonten ing gesangipun. Haleluya. Amin. Poro sedherek ingkang kinasih wonten ing patunggalanipun Gusti Yesus Kristus. Pilih daerah perbatasan, pinggiran, daerah kumuh, daerah konflik menika asring boten dipun gatosaken. Nanging manahipun Gusti Yesus gatosaken wilayah kados menika. Pramila Gusti Yesus miyos ing sauruting tapel wates tanah Samaria lan Galilea. Wonten ing rika wonten swanten, "Duh Gusti Yesus, Sang Guru, kawula mugi sami paduka welasi." Kanthi soro tiang cacah sedoso sami bengok nyuwun tulung Gusti Yesus. Swanten ingkang trenyohaken ing daerah perbatasan kapiyarsa dening Gusti Yesus. Gusti dawuh sowan ing para imam. "Kowe padha lunga awakmu tuduhno marang imam." Awit imam ingkang nemtokaken tiang sakit kusta menika sampun saras saestu menapa dere. Mesinipun umat ingkang mekaten menika ingkang dipun rimati saha dipun pulihaken. Cepet tanggap ing sasmito. Ingkang dipun raosaken, dipun alami. Pakaryanipun Sang Kristus Yesus. Tuladanipun dipun pitadosi lan kita pitadosi. Pilih pangandikanipun Gusti Yesus menika nyoto. Ngemu wewadi ingkang migunani nyarasaken nyemangati murakapi jer dipun tindakaken kanthi saestu kanthi bingaing manah pitados saestu kanthi gumolonging manah mesti kelampahan sanajan mokal nanging tetep dipun tindakaken kados dene sedoso tiyang sakit kusta kadawuhan dening Gusti Yesus Kristus sowan dumateng para imam. Kamangka tiyang menika kaanggep najis, boten pareng utawi boten pantes sowan dhateng imam. Nanging para sekabat menika, para tiyang menika sami taat.
linangkung kabandingaken peranatan ingkang kaatur dening para pemimpin rohani rikala semanten. Tiang-tiang menika mapanaken Gusti Yesus minangka gurunipun ingkang pinitados kaanggep linangkung kuwaos katimbang para ahli Taurat. Gusti Yesus kagungan kersa pranatan ingkang kapapanaken ing umatipun Gusti rikala semanten boten ngrampungaken sakit kusta malah nambahi momotaning kesangipun. Pramila Gusti Yesus kersa nyarasaken ingkang saestu nyuwun tulung lan pitados dumateng panjenenganipun. Dawuhipun Gusti Yesus dipun yakini minangka ingkang unggul piyambak. Tundhonipun para sedherek ingkang sakit kusta menika sami saras. Pitulunganipun Gusti Yesus kelampahan ing nalikanipun sabdanipun Gusti Yesus dipun caaken, dipun tindakaken. Kanthi tulus ing mana, bingah ing mana, datengaken pakaryanipun Gusti ingkang paring pemulihan menika saestu nyoto. Puji syukur punjuk Gusti. Pangandelmu kang wus mitulungi kowe. Pangandel kita menika karosan kita mitulungi kita. Iman menika kados dene toyo ingkang nguripi saking sumber tuing toyo kaswargan ingkang tansah mancur mili ngantos saklaminipun. Jalari gesang langgeng. Pramila para tiyang kala wau saestu manggih waluyo saras saking sakit kusta. Imanipun para sedaya kinasih kathah tiyang ingkang sampun nampi pitulunganipun Gusti Allah ing nalikanipun manah sisah semplah lajeng sami pikantuk pitulunganipun Gusti ingkang ngetapi-tapi nanging lajeng sami kesupen dateng seipun Gusti dateng pitulunganipun Gusti kala wau. Kados dene tiyang sakit kusta cacah sedoso sasampunipun sami saras sami kesupen kejawi tiang setunggal, tiang ingkang kaanggep tiang najis. Mboten namung awit sakit kusta, nanging ingkang kaanggep dening, kaanggep tiang Samaria, sanes tiang Yahudi. Sanajan manungso nampi ngremehaken, mboten dipun anggep, nanging ingriki Gusti Yesus ngalembono tiang monco menika. Panci Gusti Yesus nganggep ngaosi dateng tiang ingkang dening jagat mboten dipun anggap. Gusti Yesus saestu mboten pita-pitaaken. Semoga kita tetap kebak panuwun syukur awit pitulunganipun Gusti Yesus. Semoga kita tansah kumandel dumateng Gusti Yesus ingkang mitulungi ing kesang ingkang nembe nampi wabah virus corona ing wanci menika. Pitados mawon. Saha atur panuwun syukur. Gusti berkahi kita sedoyo. Amin. Kita ndedonga. Duh Gusti, kawula ngaturaken panuwun katresnanipun Gusti Yesus dhateng tiyang ingkang kasingkiraken. Kawula ngaturaken panuwun pitulunganipun Gusti Yesus ingkang nyoto ing gesang kawula. Dosa roh suci nyagetno kawula gatosaken tiyang ingkang kasingkiraken. Wonten ing asmanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Wilujeng makarya Gusti Yesus berkahi kita sedaya. Amin.